Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Kula Ibu Siti Mahmudah, Gus. Bu Mahmudah, rumahnya mana? Semarang, Kabupaten Semarang. Buh. Duduk di sini mulai jam berapa? Mulai jam 1 siang. Istimewa Semarang. Jam 1 siang? Nggih. Belum makan semua? Belum. Weh, kimburi wis enteke masakan. Entek ya panganan ya. Ya. Iwak entek pisan. Oh, sregep men mangan dian. Ngapunten nggih, nganu daginge pun telas e. Kapan-kapan jangan kabar-kabar nek mriki. Nggih. Nek iki kae cacang iki diblehne sapi jane. Ai duka pripun niku tragedine kok iso langsung entek niku. Gumun kula kali lari-lari niku ngian. Oh iya kaya ngono mangane ya. Kaya mesin kabeh kok. Gumun aku. TNI ora usah akeh kuwi lho cah. Ngori ya kowe iki kan. Hah? Tambul gundul mambrel. Bu Mahmudah. Dalam. Jenengan berapa orang? 100 orang, Gus. Effortnya itu loh. Effortnya istimewa. Nganu berapa bis? Kalih bis. 2 bis. Zero wali. Namung tujuan pengawasan Gus Idam terus kalau mangkih mampir wonten makomipun Bung Karno. Oh, setelah dari Bung Karno bablas pulang. Binjang wangsul nggih. Semarang Ungaran. Beh, muga-muga iso rono aku. Amin. Kuatah sing sabilu tobah kathah nggih mriku. Kathah. Penggemari kathah, Gus. Penggemari kathah. Rata-rata. Rata-rata ibu-ibu. Oh, ibu-ibu nggih. Lanang jarang. Nggih, kathah ingkang ibu-ibu, Gus. Tapi ning daerah kono iki gambarku kaya ning truk-truk ngono to kadang. Wajah kuwi lho. Nggih. Ning truk-truk ngono kathah rupa kula nggih. Nggih, kathah sanget. Nyapo ya wong-wong iya. Matuke truk-truk iki kapan-kapan diundang ning Sorsingon piye? Truk-truk sing gambare Gus Idam diundang Sorsingon. Wah. Baris nih kabeh. Pelayaran. Layangan gambar aku. Nek ngumpulne ning ndi lho, Cah? Beh masamu engko nek pedhot aku malah ucul ya repot. Jo sembrono kowe ya. Mercon dikeki gambarku. Lah yo nganyelne dol iki ya. Ora tau diatasi kowe iki ya. Aku apa gawe kudung ngono ya tapi. Tapi kula wis duwe kudung Gus Idam series. Tapi nek dikeki gambarku yo lucu ya. Susah ngono ketok ya ning titi enek wajahku. Nganu napa Bu ngoten niku sing diremeni kok sampai pengen bidal mriki ngoten niku. Nggih, remen kalian dakwahipun kathah ingkang kenyataan Gus. Oh, nek sing dicocoki mak-make pripun ngoten niku? Sing Semarang khususe. Sing dirasani piye biyane Gus Idam iki nyapa wong e ngene? Ganteng akhlakipun saya sanget Gus. Sepurane no. Ganteng akhlakipun saya. Pancen sunate yo bener lho Pak itu. Sepuah deh, sombong dikit lah. Mumpung belum Muharram. Lah ya boleh ya Dano. Lah nggih alhamdulillah. Wong ngoten teng Semarang nggih infone ngoten niku. Nggih, nggih Gus. Nggih, penting ngantos-ngantos lho mengke nggih. Nggih. Munggah bis sikil tengan. Nggih, ngoten pun. Hati-hati kadang kudungnya jodoh-jodoh keserimpet kadang. Nggih, mengke makam Bung Karno buka ora iki nggo. Besok pagi Gus mangke transit rumin. Oh, di mana itu? Wonten penginapan caket terminal Bung Karno. Wah, istimewa. Yo mungkin nek enek kula enek rezeki apa enek toko-toko buka wong 100 jajal kok tak kirimi panganan lah. Amin. Pomo enek, amin nggih. Pomo enek. Tapi golek info buka riyen. Mungkin nggono gen golek sik. Kalih ning Banyuwangi gen. Nggih, matur suwun. Sabangi. Amin amin. Matur suwun sangat. Oh, amin amin luwe tenan lho ketok iki. Piye no iki? Kudu tanggung jawab tak dhewe. Piye iki urusan maeh mumet tau ya. Aduh. Pun iki enten darah namung kale lho Bu. Ngapunten nggih. Ampun nesu lho nggih. Loro didompong 100 yo. Sak upo-upo lho.
beh aku isin aku. Tenan iki, sepuntene. Niki damel garwane jenengan. Nyuwun pangapunten garwanipun sampun mboten wonten. Lah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Putrane pinten? 3, Gus. Pun dangu ya mboten enten. Sampun 8 tahun, Gus. Temu di situ. Wonten griya. Loh. Wonten Semarang. Wo pisah. Boten sedo, Gus. Oh, sedo. Kapundhut. Wo sedone boten griya wong nggih, salah. Siap salah, siap salah. Ampun. Salah paham saya. Mohon maaf. Pun sedo putrane 3. Nggih, Gus. Paling cilik sampun kecil. Semua sudah kerja. Sampun yang sudah menikah? Kalih, yang sunggal, yang ragil, yang dereng. Di rumah sama siapa njenengan? Piyambakan. Ya sing keri ini wow, temu di? Kerja wonten Jawa Barat, Gus. Kula teng griya piyambak. Aktivitas hari-hari? Ya cuma teng griya mawon. Maksudnya nopo? Masak, nopo jahit, nopo? Ya warung makan, Gus. Oh warung? Warung makan, gih. Oh bu, ngoten, malah ikan luwe bakar. Aku. Wah, lagi yang ganteng ikan bakar. Oh, enak lho wi. Mampir no kapan-kapan. Malah poenge nau. Malah luwe. Ji, loro, telu, papat, limo, enam. 600.000 dari Lora Abdullah Zubair. Matur suwun sangat. Alah digenepi 1 juta. Diparingi kesehatan. Wis, liyane ra usah meri, bojone jek urip. 6 7 8 songo 10 1 juta sarungnya tinggi sapa ji engko rung di bojo. Anak saya, Gus. Wah, anaknya ada. Wonten. Wes sarungnya nyan double, sarung Gus Ikdam series kalih Mangga Gold. Alhamdulillah, matur suwun sangat, Gus. Mangga Gold ini sarung emas terbuat dari emas. Saderengipun kula tutup nyuwun bar nyuwun Fatihah pindah kagem almarhum bojo kula, Gus. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Ngapunten dosa-dosanipun. Amin. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun alhamdulillah ngapunten lintune nggih. Matur suwun sangat, mugi-mugi Gus Idam diparingi kesehatan, paringi panjang umur, kula sak rombongan wangsul diparingi selamat. Amin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.